apian juga kono. Selamat pagi guys. Yudan ralaran-laran ket besok mau guys arep ngendaki winih Lombok. Arep dipanjakne tanggal 18. Yo muga-muga sesuk terang. Udan tok peteng mendunge ke lah jan peteng petet. Nyengke kono sik. Dan terus dia gila nang sawah. Nampangnya sik to. Nang mobil kon ngalih bisi. Ora usah gawe AC to wadem. Ya ngembun to. Kaca ditutup kok. Ademen. Sik cekel sik. Yo Orang Isya. Dingane panas petang dina wis garing lho yo. Aku panas. Jadi semis ngomong iki wis ora udan lah dirasani wis. Kok Endi? Udian. iki udan ngene iki awet lho mendung putih ngene iki. Roto lagi ya, ini kurangnya aku roto ya. Lah iya. Pakai kena kan pakai gaji bulanan guys. Ini kelihatan wong tani. Bukan ayo. Ora iso megawe. Semoga ya. Petani ora megawe ora entuk duit. Pokoknya lek udane sukete kuali kaya alas. Di Lombok lek wis panen medine ya dicakar. Busuk batang. Ada dia busuk batang makin. Jadi ada diuran. Ora mungkin. Ada diuran di plastik loh, Pak. Isor jeruk. Jeruk. Ya ora di plastik kan malah ora. Yo, Yo. aku delok ning YouTube nang Lombok kuwi enggak di plastik tapi di damen. Iya, kaya Markono, tapi kan kekuatannya damen lho pirang dino. Ya suwi ta. Enggak. Ibaratnya maksimal sebulan wis. Iya lek wong kaya Marsono telaten matune kuwi pinter, telaten cepet. Nek kaya awake dhewe ora kebuntel suket. Malam tak terus nih. Perapatan bulu kembar. Cara pengen ngeringin telu. Kayak palingan telu kan? Oh, iya palingan. Terus mendungi rotong ini ana sing padang ya. Oh. Ini luar biasa. Tapi kan yang plastik ini kan yang kalau kami yang gambaran itu itu kan ngomongnya gambar kan muka terang. Ini gak mau banjir. Soalnya kayaknya kalenane. Kene ora ngarep kono. Soalnya kan Pom bensin kono. Tapi kaya saiki wis ora. Kaya hotel. Perosa
alon aku. Emoh aku nyok. Apa jenenge? Berantem kayak konggri kocone resiko. Ya ora masalah kuwi. Intine emoh aku dhewe numpak sepeda kecipratan kan nesuh to. Ngono to, kudu masalah ngono kuwi ne. Ngene iki sing paling nelongso ya bakul es. Yo itu. Udah. Kan ini kosong. Ya trae blonjone trae BS-an piye ta sampean? Yo sono blonjone BS-an. Mangke bekas sutirane sing di bakul gede. Malah tapi batinnya malah gedean son. Soalnya tuku BS ngedol apik. Ngono. Makane son duite akeh tase blok. Pikir ora tau cepet. Nah iya. Masih ngapa-ngapa ora tau cepet ya. Soalnya duitnya blak. Bahaya lah di letak no. Ya udah. Tidak perlu disebutkan intinya ya bahaya. Gila. Manis. Innova gue ya. Innova Reborn. Perapatan Pedotan sepi. Terpantau sepi. Saya kita pasarnya orang lepuk kok zaman biyen lho kan lepuk. Mendungnya rapet putih kan lho. Yes. Kan motivasinya bangga video dhewe kata-katane wong. Saiki ora usah motivasi-motivasian wis videone dhewe ae wis. Wis gak usah kan. Anaknya sekolah apa ya? Anaknya sing idiotnya sekolah apa ya? Mah lah. Biasanya Tapi udan kayak sekolah lah. Orang delok dalan. Yang meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang wong. Kan iki keramatane nang kono rek kental. Tapi ambulan wis teko berarti wis mek budal. Posisi terus neng kalau wis meh teko ya.
Kok sandal gue gini malah reget. Pengen ndak ini. Belaga pengeternya ning ndi? Beh iki ombak enak iki lho. Bedengane guys. Udan-udan sampai kirim. Apa kirim ning ndi iki, Mbak? Kerja. Sukoharjo. Untung urung budal. Beres. Ora. Aku tanggal 18. Oh, tanggal 18. Iki tomat iki. Apa diterne ngene wonge. Tanggal 18. Ning ngeri. Iya. Aman tenan nenek sak kotak kok. Hah? Sak kotak. Sak kotak. Nah, jadi sama nenek kok sak kotak. Wine. Kok dine lek kurang akeh lho. Lah, kok iso kurang akeh lho peternak ngono. Ya ora. Ditran mlebune akeh berarti. Jarak petang 10, Mak. 60 nek biasane lho 45 kok. Tetep. Kok sak kotak to? Ya lek enek malah rong kotak. Kayak sopo? Aku ki ora duwe. Iki. Lho, wis. Punjul kae lho urung tak adai. Jasmine iki. Hah? Kira to pirang kotak to? 8. Kira wae. Piro pas mono pitu 8 punjul kuwi lho cilik-cilikane iki lho. Kuwi nek sak kotak kuwi. Yo gak enek no. Cilik kae punjul kae. Pembibitan. Udah gawe produk setengah kotak. Iki kan sekitar 400. Punjul. Piro? Punjul biasa, punjul iki biasa ya nek selawe ngono kuwi. Ya nek gelem kuwi wis tenung kuah kuwi. Iki Dipotong to. iso grendong malakan. Lah nek golengane eko iklik lho dipotong. Ada dipotongi kono. Wong-wong ngono. Kira-kira 400 selawe ya. Heeh. Kali 8. Wis 8. 3400. Sing iki ta, Mbak? Aku tak ku dhewe. Enek 200. Punjule to, Mas. Iki sing urung Nek setengah kotak yo enek. Kira-kira 200 ya. Heeh. Jadi 3600. 3600. Wih, cilik-cilik kuwi. Gadai. Iya. Mawone setengah kotak. Punjul kan yo. Menawane sak kotak. Iki lombok gede iki. Kok iki lombok cilik ya kok lombok gede. Oh, berarti ya ibaratnya sekitar 36-an ya. 36. Kurang kan sithik. Kurang. Gelem nyandur kae ketok ngono. Dingupangi. Ya, Mbak. Heeh. Sih, ora ketandur lho. Kurang sekitar 36 sekitar 200-300 kurang. Nah, ini kurang kan sithik. Ora enek meneh. Liyane dek sampean iki ora enek, enek ning ngarep sik nom kuwi ya sik cupilik tak wong nek tekak-tekak. Wis apa-apa saya enek lah. Ya iya, kurang ya balik nambah sithik to. Tidak aku. Tanggal 12 iki ya wis sakmene ya wis layak ya. Bakal bedingannya iki lho di syuting ben ketok tempat. Iki lek guys lek apane nganu bedane ngene, Mbak. Mbak sama-sama. Mbak Umi. Mbak Umi. Iki guys deloken. Aku angger bedane rene. Iki seminggu kan pas nganu to Mbak Dure sok ben pas. Heeh ya. Lah ya kira-kira 10 dino. Saiki tanggal 10 ya 8 dino enggak seminggu. Minggu kan. Dino Rebo aku kok. Enggak dhuwur neh pisan. Maksudnya enggak kekeng. 6 likur toh. Iki lah mari panas petang dino tak kira wis ra udan. Mbak Edan. Sampean wis sadal neh. Urung. Lah aku tak kontak lho Mbak wis dijabuti wis. Dijabuti? Dek iki jerek 12.000 lho. Apa? Sampar. Yo kok tak sampean. Awas. Iki kan ibaratnya Patut ngono kuwi. iso dhuwur kan. Bos pokoknya tak adai sakmono lah engko dikapmeh lek nukut kancane lho panggan. Lah iya. Yo, dan Lah ya wolu kuwi. Iya. Wolu kuwi engko cilik-cilikane iki enek setengah kotak iki. Karo kae burine sampean barang.
Ana ya kurang saiki aku. Heeh. Kan sampean mau ngomong apa jenenge kira-kira 400. Bapak sing wolu kan ming 3200. Boyo. Mumet aku. Nah, ternyata kan enak tambahan iki karo setiap kotak kira-kira penjual 20 apa selawe ngono kan. Ya berarti kurangnya saiki. Oh iki. Muga aja udan esuk pas ponjo. Mudah-mudahan ya udane satu pas bonjol. Terang. Biasa kan kayak di kanane kae ya, kayak 2 minggu kae, Mbak. Lah iki mau isu-isu mau nerep budal nyemprot. Udan. Malah gimana ning omah yo ngendai wine. Lah bojone sampean ning sawah, Heeh. nandangi apa? Aku mangga ning udane ning sawah, Mbak. Kowe yo tandangi tek ku akeh. Ya padha aku ya. Hah? Wonge ketemu trene. Gak, Loh, gak, Emang ketemu sama saiki? gak. Rene ndangi iki oke. Padahal wayahe wis Mbaknya wis sak kono kuwi wong garaan. lho kok ora tekok piye kok wong iki? Oh, wis. Lah tak goleki ning ndi katene? Lah ya iki Lah wong wong aku tekon ning blok Sembon kulo. Jenenge wong ndi asline? Ha? wonge gak ngomong. Sembon kene ngono nek ngarani tapi kok kapan-kapan mesti moro. Iya ya kuwi wae wis sak mono. Ora dukul blas ya anyo serane. Lah lah kae apa kok ngono kae lho, Mbak. Kae lho sak tukul kae. Yo. Lurune lho wis sak mono iki. Yo lagi ora dukul iki nek. Oh, pesen ini. Pomakane nduk Purworejo kan lho. Mesti pesen rene. Kaliber. Iki kemudian seminggu pas aku panggil tanggal 12 mbak dhuwur ya. Enggak Kok sualmu kuwi piye ta, Dik? Hah? Soale mobil ngilani. cocok. Delok dompetmu iki lah. Ora. Sual ngaret iki pas ngaret sual suwek-suwek lho dibuah kene. Ngomong arek ta. Buaan ngono kuwi buaan. Oh, Nek digoleki tak buak ngono tak kate dijimo. lah iya. Dak ta. Soale wong bambu. Lombok murah saiki, Mbak. Lah iya. Lombok cilik. Lombok cilik 30. Aku dekane kae sing Lombok gede, lombok. aku adol bareng sampean kae, urung ngunduh neh aku. Lombok Kae lah entuk ya nganu wong mari kebukan pare kae ora maksimal. 30 kan. Ya sakmono ya alhamdulillah lah. Lombok gede kuwi sing 13.000. Adikku nambeli unduh. Aku pengen ngunduh sakjane udan ae. Nek aku ning sawah iki lek udan madun pokoke aja nek bledek lho. Heeh. Penak udan-udan iki ora oleh lek aku ning sawah udan. Lah nek ditandangi ora patok ngono nyapu nang sawah. Aku ning sawah demen ngene iki udan. Aku ki ning sawah, ngene aku ki sing katene ngawin, timun kate kawin, kaya ini Parno ngono kuwi lho. Ini kawin kuwi tas nari-nari. Wis enek sing riwel katene. Terus sing urung ditandangi, sing dibesiki urung nari. Lah ya suket ya ngamuk. Iki lek nganu udan ora nganu ning sawah. Lek udane ya ora ning terus ora ning sawah. Nani, piye? Tak kan timunku tak gawe bertahap. Larang lho saiki timun. Lah tak delisi lho Mbak aku. Mbak. Oh, mbok jali sih. Oh, gak dol nganu. Kawinan tak usilan. Oh. Kok gak enek wong ning kene, gak enek wong nandur timun kae lho, Mbak. Timun dawa ijo kae lho. Aku ae. Ngono timun dawa, timun kaya cilik kaya timune wong Cina kae lho. Kae kan enak timun kae. Kok gak enek wong nandur ya? Teh kayak dipangan. Barek ndelok pasarane, Mbak. Kayak kuwi sing hasil kawinan kok ben iki nganu timun apa ya semi. Semi iki gitu. Lanangane lho guwet gak mene-mene. Nek Parno panen njaluk lanangan. Apa? Ora Timun lanangan. Daya diketi amin. Lanangan apa? Hah? Apa? Timun kawinan. Oh, timun kawinan. Lanange. lanange. Nek wedokne cilik-cilik. Teh. Wis sing nggo diwini lanange. Wis derine ya wedoke no. Wedoke. Kawinan wedoke nek lanange
Oh, lanangnya dipangan. Jadi gede mbak timune. Oh, ini Kang Non nandur toh? Nandur. Lah Kang Nok terakhir bendinane nandur Timun. serba kawinan, timun kawinan. Oh. Beda nganu. Beda bos. Beda bos. PT-ne podo. Oh, cuman beda pengepule lah. Petani. Oh, beda petani. Apa ketua petanine beda dhek melu mbarijo. Oh, adol biji toh? Ah, beda. Iya, bijian. Ya terus kok kan dicepetne didol neh ngono ya. Oh. Ya mlebu pabrik akhirnya tuku petani. Akhirnya itu petani ngono lho, Mbak. Oh. Sing dikawin Parno karo aku ki dadine timun semi. Ya kok mendak duwres piye iki? Iya lah ya kok mendak terus iki. Ya. Dan guys. Iki lek nandangi bengi ngono sampean. Ngene-ngene iki lek nandangi. Bengi nek sampean ndek ingine nang ngene bengi. Nek awan pas ning sana. Ada nang bengi. Jarang ndak ada. Ini ulone. Ula. Ning tangga ta. Oh iya. Wong tahu nek ulo. Ulo apa? Ulo gadung. Liwat ke bojoku ra ero lho. Yo. Ula gadang sing pira? Ulo ijo, dawa wae ya, Mas. Ijo. Yo, ya kuwi lah bisane sangat Liwat berbahaya. Yo. Begini mesti nak. Lah karang kuwi Tegalan iki kene anu. Ono Tegalan. Malah dijaring iki ula gak iso mlebu lah sini. Menak enak brobosane iso ae, Mbak. Tahu nek ula kejaring ae mati ya. Kowe jaringe rada ombo dongene iki. Tanggal 18 dina Rebo. Iki lha wine kok apik gemuh-gemuh rumah saku ya. Iki roket iki. Oh. Ditani pra roket to. Nah, Oh iya. roket kan meh padha karo kaliber. Heeh. Tapi gede kaliber kok tau ya. Heeh. Ngareman kaliber aku tau nandur kaliber kae. Gede kaliber. Tumben nanduk apa bedanya kaliberne tumben. Itu kaliber. Kaliber. Kaliber ya ori. Regane ori. Oh. Ori tambahan. Nah kae sing tak tandur viral. Gampang kae nakuke pentul. Aku viral kan mlebune yo. Betul. Ini ngraji kasih Tegalane. Hujan ya Allah, hujan. Dan Iya. Sikile engko mlebu mobil. hah? Iya, kok udan rata terang-terang. Aduh, Yong. Neng dia naik sampean. Sekolah kabeh. Oh, sing kae sekolah. Kok ning Sinaragung. Kitoke ning Taika kene. Udan terang-terang. Mundur dari jadwal mundur 2 minggu. Iki lha apik ya, Mundur ae. Soale nganu, ibu-ibune kan padha karaten. Ngarep kuwi. Dadine padha mundur. Karaten. Heeh, kuwi kadung wis ning kotak dadine ya angel kuwi. Lah ning sik ning lemah iki ya iso kuwi. Tomat serpoi. Iya. Ini mah masak buka lawang ya? Gak usah. Ya balik. Boleh. Ayo pamit matur suwun ya. Kamu cari lah. Ora apa-apa. Jangan ya. Ya wes ya. Pak. Dan kok mudah deres iki. Aduh, deres kudanan. Deres. Wae mau maju, ramblek kok sikile. Yo sanane regep nah.
Minum panci aneh. Iya. Balik guys. Hujan malah deres iki.